Ada kesehatan Ririn. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasuyataning tresno kowe sumanding wong liya. Demimu Gusti tansah krungu apa panyuwunmu, muga kowe entuk gantiku. Ati durung lilo kowe nyanding wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kembyang mekar ana ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup manekno timbang ati meloro, mereka rasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya. Ora gampang nampa lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya. Durung lilo kowe nyanding wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa. Bebasane kembyang mekar ana ing ati, nanging dudu aku sing duweni. Durung lilo kowe nyanding wong liya, apa iki kasunyatan sing tak tampa.
jiwaku sing duweni. Cukup manino timbangan timbangono perkara satresna bisa dibangsa hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilai aku sebanding wong liya. Aku lan kowe kampisahake tresno. Terima kasih kasih ingatan dari Kebesaran Karang Tenan telah dilantunkan.